Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Nggih kasih pinasani Gusti. Mugi tansah tumedhak. Tumanduk kajiwa kasarira wonten karsa panjenengan sami. Telasan kula sakadhang waraden sabdo dumadi. Kanjeng dumateng para pepundhen, para sepuh, pinisepuh ingkang tuhu kinobengan. Ugi dumateng para rawuh kakung saha putri. Ingkang tansah saestu menika saking pakurmatan. Langkung-langkung dumateng para priyoga, pangembang-pangembang praja saking negari. Kaca mriginipun ingkang pradhata jejeging adil wonten ing desa Wonoran kecamatan Grabagan ingkang dipun hormati. Ngaturaken pambagya dumateng panjenengan sami. Wilujeng siang sugeng pepanggihan kalian Grabagan seniwan-seniwan ingkang beksan tayub. Wonten kalian menika mangayu bagyo panjenengan Bapa Pansito sakniki Bojo Tri Setyorini dening hanginipun anatepi wajib garwaning sepuh andhapaken putra putri kinasihipun. Namo sadhiyane pundi laksana pahargyan lamun bersang ayub kawiwitan. Semoga tansah kula dherekaken. Anggen kakan panas sawetawis saperlu panangku pujo, atur pujo syukur wonten arsanipun Gusti ingkang mau tugas. Ingkang paring kanugrahan kanikmatan ugi kabagas warasan. Katingkih panjenengan sami saged kempal manunggal kanjeng boyong patipun Bapa Pansito sekalian ibu wonten ing area puniki. Saking panjenengan Bapa Pansito sekalian ibu ngaturaken bing panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dumateng para rawuh kakang saha putri ingkang sampun paring pangestu dumateng pinanganan kekalih ugi kapribadosan saking panjenengan Bapa Pansito sekalian ibu. Mugi kanthi dhumateng pangestu panjenengan sami sriyantoso pinanganan kekalih anggenipun ambangun bebrayan tansah sinesian atur rutut kados dene pimpinan pituna sagetok ambangun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Saking panjenipun Bapa Pansito sekalian ibu Bapak Bambang Birawan ing manah rawuh panjenengan sami pramila sugata suka pangisuka nggih pagelaran langit beksan payung. Namun saat dari kontinu langsung memperhatian kepada kalau terpanggakan setunggal Bapak Sawiji Bapak pilih panjenengan dari Wanuh Dumateng Kulo Sakatan. Wonten kalian menika langen beksan tayuk kasungguyung kalian seni krawitan Kartiko Budoyo ingkang dipun pangarsani panjenengan Bapak Sudar ingkang wijil saking tlatah Becok Tegalrejo Kecamatan Marangurak. Oke kagiyakan kalau suami konsol sistem Nusta FM saking Bogede Jati iwa dening minangka pepengat utawi kenang-kenangan nggih syuting video Valen saking Borokembang Grabagan. Iwa dening minangka juru lati dari akan panjenengan sami ingkang badhe ngaturi sampur dumateng panjenengan ingkang sepersan panjenengan Bapa Sunyoto saking Borobudur kula pribadi pada sedaya saking Bogorjo Bloro. Ewadene waragana kanggang menika wonten sekawan cacahipun. Dening kas pisan panjenengan ing Kartiati saking Montong Ihendi saking tlatah Kecamatan Jatirogo. Semusul panjenipun Iida saking Tuban. Semusul ingkang kekasar panjenipun Nimas Ayu Supri.
Parangga kakang sopo kringanto bagya mulya saderipun titi laksana pahargyan kawiwitan kula sakanca kelenggana saha bendra kakang kalampahaken kinanganipun anggenipun atur saka parisuka kula menapa talangi atur kanduwan pamutri samudra pangkat sama kondhangaken dumateng panjenengan sami sugeng lenggah pinarak kanthi perdikan penggali kula terangaken sugeng ambil sami. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, nuwun.
Thank you.
Ya pangapunten kang atas sampun. Geser ngidul mangke. Wong etan. Aduh mangke. Iki ngoroke wong kabeh niku matur ripun nggih. Nggih, geser ngetan. Monggo, nyuwun pangapunten. Sedaya mawon geser ngetan mangke. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
Ini
Hi.
Thank you.
Terima kasih.
Dekat sayang.
sawon paripurna pangandhang-andhang kenging paduka kawi getosan kanca sami kirang lipun jupang punten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.